pun wonten tari kucing Candramawa tanding wonten ing dalu punika sesarengan turangga satriya budaya masawi monggo. Lagu wajib Pak Ipung nagih janji apa neleran nagih janji. Iya, iya. Hei, ning ya tari kelur. Ora tau ngaturi ya. Tari kelur. Gerangane para Pak Opo. Gerak jamuan. Oh. Timbang proto gerak jamuan. Sing ngucing iki sapa to, Rut? Iki Pak Bayan. Oh, Pak Bayan Supri. Pak Bayan. Ayo lo Pak Pri. Putra Dita. Awan Kang Desa. Iya. Putut kato. Jaga kesehatanmu loh Dik Putut. Kita masih punya jadwal lagi. Besok dino suwi dot. Besok sedina suwi. Tangane dihasap pas. Ayo. Sopo sing wani marang aku bakal tak gagal manut. Lakananku pancen tabuhan sampah manut. Yo iki lakananku. Kowe apa wis pedhot? Durung. Urung kumpet ning wis nyono. Ayo dong grandong. Sing ngendang sapa grandong kabeh dalaran longo. Entah. Ayo dong. Iki sesuk budal ning Jakarta lho, Rut. Kang iki budal ning Jakarta. Iki mau sore gak ono sejake mbok tapi seteri. Nadyanto HP-ne ilang, bene yo Kang Grandong. Sak tarian kula wis oleh HP. Apa Kang Grandong yo? Wis to, ikhlasno Kang Grandong. HP-mu ilang yo bene. Sesuk oleh ijol. Sesuk oleh ijol. Oh, iki pimpinane dhewe. jalan.
Ya. Oh. Ika. Ya. Yo. Ika. Yo. Oh. Ika. Manggis. Kucingnya alat, Ron. Kucingnya alat. Kucingnya alat ini. Nadian tua, rogo. Rogo sing karepe jiwane sing padha. Aja dipaksa, Dok. Aja dipaksa. Timbang tak mrikeng. Ayo Mbah Bayan. Kelak, Mbah Bayan kelak. Ayo. Alah. Kenek. Biar. Ayo, Nek, ditanyas. Ayo. Mas Ram. Iki rambane rada ngorok. Ayo, iki. Arep leken nang piye iki? Ayo. Kelak njaluk pop es iki. Kelak njaluk pop es yo. Ayo, Mbak. Oh, tenang. Wah. Iki musuhe kang mati iki. Iki sapa lan? Iki anake dhewe. Masa nggih? Dan nurut ayo. Ya. Awi mau. Ada harimau. Awi mau. Ayo. Saya takut. Oh. Yo. Eh. Asta. Ya. Asta. Ayo, jajan ayo. Nadya ngopo ayo. Hei. Wah, ayo. Go. Sudah. Ayo. Woi. Wah, ayo. Rupe. Yo. Ya. Bapaknya gerandung lewat deleng ngene iki mesti kepenak. Yo. Ayo dong. Sumo. Ambekan dong. Obe. Ayo. Woi. Gerandung ya kena kok ngono lho, Dot. Saya ngedang gawa cantrek, Mas. Kalau santri Oh, tukang ipin. oh. Yo. Ya. Iki kan bisa bola kapura dadi kegocengan Ayo dong. Tekno. konten apa? Bah. Iki apa iki? Lakono beda sih.
matur nuwun rawuhipun kanca-kanca saking keluarga besar Kubul Budaya. Kami jenenge lalagan benaran. Ingkang dalem riyo sampun rawuh hampun sami. Oh, Turangga Satria Budaya. Iyo. Alah. Lempah ora ndelomong. Lempah dot ngombe. Sedang motone kudu dicuk. Oh iya. Sing kendang putune mak lampir. Ayo. Alon-alon bae. Hep. Jos. Kok. Grandang bujaran jalan dadi. Grandang bujaran jalan dadi. Ndang ora lagi dadi. Oh. Sa. Ya jadi tiga lomang kendang tiga lomang ayo. Ya. Hop. Mas Galung rawuh kali Dawir piye kabare Mas Galung? Yen ora kuat banjur kepriye ger leto. Turu Mas. Sampean ora iso kondur. Oh iya. Ah. Oh.
urip kok Mas Grandong. Ora gaul jan. Oh, ayo dong. Kucingane harus segedap, kerep segedap. Yo. Wes. Hopla. Gimana aku jual ditergip Bali ayo. Oh. Aduh yuk. Aduh mane. Ayo Heru. Lenganku keju. Karena Bali aku meneh Bapak Heru. Pijeton aku mah lenganku keju. Tilot talatil. Tilot talatil. Tilot talatil. Ayo. Emel kibat. Emel kibat. Ayam magang mul, ayo, aku kelingan ayam magang mul. Yuk, ayo, Mas Kapret, Mas Heru, Mas Kapret lagi. Ayo, orang ngedas, kecuman ato, tak gebes ini, gebes. Ora grandong moh aku. Aduh, waduh keju sisi man. Alah. Ekolane. Genti Mbah Bayan. Jaluk Mbah Bayan. Jaluk bapake Mas. Saatnya pukul 12 malam. Mumet. Ayo, tinggal balik. Aku balik pokok. Serta tengaji. Tinggal Cirong Bali. Ini betul. Iya. Woi.